Allahumma salli salatan kamilan wa salim salaman tamman ala sayyidina Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin rahimakumullah, kula panjenengan sedaya dalu menika
senantian topun bakdo mulut anaking krono rasa tresno dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetap sareng-sareng mengeti maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kaping 1452 taun. Maulid, maulud, muludan, ilat Jawa artine kelahiran. Nabi niku artine utusan. Dadosna dalu menika kula panjenengan sedaya sareng-sareng mengeti dinten kelahiranipun utawi wiyosanipun utusanipun Allah yang membawa misi Islam nggih menika panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa harus diperingati? Ngapa kok kudu dipengeti? Agar kita ini selalu ingat karepe niku ben tansah kelingan. Ingat itu salah satu tanda cinta, nggih napa mboten? Ali-ali gambar ula dilali-lali malah ketok ning mata. Ali-ali saka kuningan dilali-lali malah tansaya kelingan. Memperingati Maulid Nabi agar selalu ingat dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad bahwasanya yang sudah membawa kita minadzulumati ilan nur, dari kegelapan menuju cahaya yang terang benderang nggih menika panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados to anggenipun kula panjenengan sedaya memperingati Maulid Nabi tondo syukur dhateng ngersanipun Gusti Allah awit lahiripun Kanjeng Nabi Muhammad. Secara fisik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku memang lahir ing wulan Maulud tanggal 12 Rabiul Awal malam Isnin tahun gajah, lahirlah junjungan Nabi kita Rasulullah penghulu alam. Beliau pembawa cahaya dari alam kegelapan hingga kini menjadi terang. Terciptalah dinul Islam Muhammad ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara fisik Kanjeng Nabi lahir ing wulan Maulud, tetapi nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika tercipta nalikanipun wulan Rajab. Nurnya Kanjeng Nabi Muhammad saat derengipun wonten donya saisine dan sebelum terciptanya para nabi-nabi, saat derenge tercipta yang namanya manusia, bahkan manusia pertama nggih menika Nabi Adam alaihi salam, sebelumnya sudah tercipta nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan lahirnya para malaikat-malaikat, para nabi-nabi, bahkan yang namanya bumi langit lan saisine niki ngoten tercipta dari nurnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nurnya Kanjeng Nabi Muhammad diciptakan dening Gusti Allah ing wulan Rajab. Tapi fisikipun Kanjeng Nabi lahir ing wulan Maulud. Bulan Maulud, bulan kang suci, bulan kelahiranipun Nabi. Mula monggo sami dipengeti tondo yakti tresno Kanjeng Nabi sholatullah. Sik, iki ra dituthuk ki ngopo? Tutuken. Sholatullah. Kanjeng Nabi lahire ana Mekah dina Isnin 12 Maulud taun
gajah engkang ibu Siti Mina engkang Rama Tullah sholat. Kanjeng Nabi lahir wonten Mekah dinone Senen, dinone Senen 20 April 571 Masehi. Lah kok sanes hijrah, Mbak? Sanes hijriah sebab nalikanipun Kanjeng Nabi lahir Islam dereng kagungan tahun Islame dhewe. Tasin derek wulan masih ikut tahun Masehi. Lah 571 Masehi saniki 2023. Berarti kula panjenengan anggenipun mengeti Maulid Nabi, wiyosanipun Kanjeng Nabi ingkang kaping 1452 taun dinone Senin. Pasarane napa? Pagi. Dinone Senin pasarane legi. Loh, ngapain lho? Senin legi ki istimewa. Senin niku papat, legi ki limo. Papat tambah limo berarti songo. Songo itu nilai terbaik. Angka tertinggi itu 9. Dia tambah buatan Kanjeng Nabi ki istimewa. Songo ibu dipeng-nepeng piroi bangga jumlahnya songo. Penting lah dipeng ni nul. Songo peng pindo? Songo. Songo peng telu? Songo. Songo peng nem? Songo. Songo beng itu, songo beng songo, songo. Songo, seterah beng itu, tarang gingko dan minggu kok. Songo pindo walu lasi, si tambah walu binten. Lah iya. Anda ni orang adel lho. Lho kok rahom. Lho songo beng limo ni kok 45, papa tambah limo. Langke. Songo beng pitu? Songo, lah sepidak telui menambah telu kira. Langk. Berarti Kanjeng Nabi ini ku isti istimewa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pangapunten. Lah Kanjeng Nabi ini ku kan buatan maulitan, bahwa ngelakau awal dewe kok maulitan. Berarti kan bina'ah. Kanjeng Nabi ini ku ki maulitan. Kanjeng Nabi itu juga memperingati hari lahirnya sendiri. Lah Kanjeng Nabi niku lahir dinane Senin, nggih napa mboten? Lah nggih, saben dinten Senin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih nglampahi poso. Yang lopo Kanjeng Nabi saben dina Senin niku poso, Kanjeng Nabi natos disuwuni pirsa kalian sahabat, Kanjeng Nabi anggenipun jawab dos pundi? Mergo Senin kuwi ngono dina lahirku. Berarti Kanjeng Nabi juga memperingati hari lahirnya sendiri kanthi nglampahi ibadah po poso. Mangkane nuwun sewu tiang-tiang sepuh rumiyin ngantos sakniki ya rutin putrane lahire dinane apa wetone apa kuwi ya padha poso lho tirakat nek ra kuat poso biasane padha gawe berkat dindumne tangga kiwa tengen nggih napa mboten tapi wujud tirakat to ngandani kok wujud tirakate wong tuwa ra ngoten niku nggih napa mboten karepe anak niku ben dadi bocah sing apik saleh lan sholihah. Wong tua ngingetin kepengen anaknya apik sholih lan sholihah. Wong tua nih kudu gelem nirakati putrane lahirnya putrane dinane apa wetone apa gelem apa so alah mbak rakuat poso nih rakuat poso sodako alah mbak mbak duwe nih ragablek kok sodako
Lenek sodako rakuat, lenek sodako raiso, poso rakuat, ini serasa sodako, serasa poso. Lagi rakati wong tua, dos punti, ayo monggo niruakan jenabi Muhammad duweni ati sing resih, diilangi soko sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, lan ria. Lu ngapunten wong tua, ki pengen anak soli-soliha, kok tirakat ragilem, ki priye, mbok korban didik. Mungkin apa mboten? Ketoke nglebokne ning gone TPT jaluki iurane lambile ngedumel ra karu-karuan. Enten apa mboten? Wonge teko. Iuran meh, ya Allah. Oh, wong ngene. Jilbabe apa? Biru. Allahumma sholli ala Muhammad. Lenuwun sewu, nitipno anak. Yo jenenge bahasane wae iki nitip kok, nggih napa mboten? Lulangge, nek napa niku nitipno anak iki yo penono sing dititipi to yo. Tau diri ngono lho nitipno anak iki. Wis nitipno anak, engko anake kadang-kadang diseneni sithik mboke pake sing ngamuk. Tapi karepe dadekne bocah sing mening. Enten napa mboten ngoten niku? Jaman saiki lo pirang-pirang, ya Allah, nitipno anak sekolah, jarene kon dadekne pinter, tapi arti dadekne pinter dislentik sithik dielingne saiki lah kok mboke karo pake sing ngamuk. Ya Allah, karepe dielingne diseneni ra oleh, bahkan kejadian anake lo ora salat, lo karo gurune dielingne kon salat lah kok gurune sing dipenjara. Jan ra genah jaman sakniki. Anake sing dableg diseneni karo gurune diwenehi biji elek lah kok gurune sing dibacok piye. Ya Allah, jaman sani kahanane ra karu-karuan, nggih napa mboten? Ya Allah, nek pengin putrane apik wong tuwa ki kudu gelem tirakat. Nek nitipne putra dateng ngene pondok pesantren, dateng ngene madrasah, dateng ngene TPT, ya kuwi ngono ya sing mulang ki ya penono to ragatono. Seneng no atine, dadi ngopeni anak awake dhewe ki ya semangat. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah iya jak iuran no angel ra umum. Seneni sithik kok dipai dhewe, ngulangen dhewe. ya Allah, ngono ki bahkan ya enek lho. Bu nuwun sewu pangapunten, putrane menika dateng sekolahan kados ngeten, kok ra diangel, dateng dalem nggih ken mulangi wong Salmangsul nggih Bu. Niki ABC kok dereng apal-apal, janjane nggih pun wong Salmangsul. Nggih dateng dalem nggih di wong Salmangsul nggih Bu, dipun dampingi putrane. Lah anane nek aku iso nyang apa tak sekolahno, nek iso rek tak olang dhewe, ngono ki ya repot tok e. Aja kaya ngono, nggih napa mboten? Jangan begitu. Kudu gelem tirakat dadi wong tuwa. Anak dididik ben apik karo gurune kok disenenin ndra oleh. Bar kuwi ngono, kadang-kadang iki pangapunten. Bangga wong tuane nek anak juara matematika, bangga nek anake pinter bahasa Inggris, tapi nek anak ra iso ngaji kok meneng ae. Fatihah ra apal kok santai. Kamangka nuwun sewu, urip niku mboten namun cukup ning ngene ngalam donya, teko akhirat barang. Yo ilmu donya ki penting, ben dadi bocah pinter. Ning ilmu agama ku yo penting, ben dadi bocah bener, uripe ben ora keblinger. Allahumma. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Lho cita-cita nek donga ning Allah, ya Allah jenengan dadosaken anak kula salih-salihah, ya Allah, ya Allah. Tapi anake ra iso ngaji meneng ae. Diwulang guru ngaji seneni siti selendik rauleh. Ki podo karo nyuwun nang Allah, ya Allah, kula pengen panen pelem kathah ya Allah, tapi wete pelem ora duwe, terus sing arep mbok unduh kuwi apa? Lha nek pengen ana sing diunduh ki ya kudu ana sing ditandur, leres napa mboten? Nggih napa mboten? Kudu gelem tirakat nggih Bu. Nggih Pak nggih. Lah nggih aja kalah karo pitik lho, pitike gelem tirakat kok. Pitik babon niku lho Masya Allah ngetonin dolek ngeden-ngeden ra karuan. Pitik metune napa? Ndok, ndok iki bentuke terus pundi? Bunder. Lah iya nek sing lonjong barang mriya pegel babone. Gak cocok. Ra padha wong dhek enek cucuke ana suwiwine ana sikile lha kok
sing ditokne lek ngeting-ngeting larane lho kok bentuke bunder nek sing lonjong merang. Engkade nek lonjonge lurus nek sing menceng merang kok piye. Kaya muangkel babone ngamuk to piyuh-piyuh akhire ndok diceluwatoni kabeh. Meracocok, meracocok, meracocok. Lonjong nganti metu 10 15 20 ora nek sing cocok kabeh. Diceluwat kok meracocok, meracocok. Racocok, racocok, racocok. Babon. Irung apa-apa aku mbolono persis pitik iki piye ta karepmu iki. Akhire dos muni mergo gak padha ndoke diklumpukno dadi siji, diengkremi, babone direwangi gak mangan, gak ngombe, gak merem suwene selikur. Selikur dino, akhirnya selikur dino diengkremi, ditirakati karo babone, ndok ngetes dadi pite, oh pite babone suwenenge ra umum le syukur ya bunga. Cocok, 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 pite. Lama sholli ala Muhammad. Pramila pangapunten, poso, posoni putrane niku ya wujud tira dirakat. Kanjeng Nabi ngingaten memperingati hari lahirnya sendiri saben dina Senin Kanjeng Nabi nglampahi ibadah puasa. Kanjeng Nabi dawuhaken man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumul qiyamah. Sing sapa wong gelem ngingeti dina kelahiranku Muhammad, mulo ingsun bakal paring syafaat marang dheweke besok ing dina kiamat. Muga-muga ingkang ngingeti Maulid Nabi kalian Kanjeng Nabi benjang kagolongaken umat ingkang pikantuk syafaat. Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bahkan Khalifah Ali bin Abi Thalib dawaken sapa wong sing gelem ngetokake bandane rakitang setithik kanggo mulyani lairi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora bakalan ninggalake donya kejaba kanthi nggawa iman. Allahumma amin. Kula jenengan sedaya anggene memperingati Maulid Nabi karena cinta mahabbah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah nuwuhaken rahmat lan pangapura saking Gusti Allah. Gusti Allah dawuhaken qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Yen kepengin entuk tresna lan pangapura saking Gusti Allah, kuncine kudu cinta dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab Gusti Allah dipun dawuhi kalian Gusti Allah dan katakanlah hai Muhammad, jika engkau mencintai Allah maka ikutilah aku, ini Kanjeng Nabi Muhammad, maka Allah akan memberikan rahmat dan juga ampunan. Lho niki lho dadi kuncine. Monggo cinta dhateng ngene Kanjeng Nabi Muhammad, manut napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa meneh padha seneng selawatan? Oh niki dewe selawatan, selawat ping pisan diwales ping 10 kalian Gusti Allah. Allahumma Allahumma annabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa ya darul baraka kullu man salla alaihi annabi sallu alaihi salawatullahi alaihi wa ya darul baraka kullu barokah saka Gusti Allah. Allahumma Allahumma, jangankan kok seneng maca selawat, Abu Lahab pamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun sampai akhir hayatnya boten mengimani kenabian Kanjeng Nabi, senantiasa sampai tumekaning panti Abu Lahab dereng tobat dhateng ngersanipun Gusti Allah. Anang yang mergo tau cinta dhateng Kanjeng Nabi bahkan menyambut kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi seneng, kanthi bunga, saking senenge budaknya dimerdekakan. Niki Abu Lahab. Akhiripun diparingi piwales kalian Gusti Allah. Mergo cinta dhateng Kanjeng Nabi, memperingati lahir Kanjeng Nabi, menyambut lahir Kanjeng Nabi dengan memerdekakan budaknya, Abu Lahab mendapatkan keringanan sekso saben dino Senin nganti tumekaning kiamat. Niki tahu cinta dok itu keringanan sekso. Masya Allah. Perkara sholawat niku pangapunten,
nalikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah meninggalkan Mekah tumuju wonten Madinah niki sebabe Kanjeng Nabi hijrah niku napa mboten? Sebabe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghindari daripada yang namanya kezaliman yang sudah dilakukan oleh orang kafir Quraisy dan wong Islam. Akhirnya Kanjeng Nabi diutus pindah kalian Gusti Allah, diutus hijrah kalian Allah Subhanahu wa taala. Nalikane Kanjeng Nabi hijrah kalian Gusti Allah, Kanjeng Nabi dipun paringi bekal. Dipun paringi bekal kalian Gusti Allah. Bangul Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Dan katakanlah hey Muhammad, ya Allah, masukkanlah aku ke tempat masuk yang benar dan keluarkanlah aku ke tempat keluar yang benar dan berikanlah aku dari sisimu kekuasaan yang dapat menolongku. Niki surat Al-Isra ayat 80. Kula natos dipun ijazahi kalih kiai sepuh kula. Setiap kali metu saka ngomah utawa gadah urusan napa kemawon, surat Al-Isra ayat 80 niki dipun waos serake tang ping pisan, insyaallah urusan dipermudah kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Kanjeng Nabi hijrah mlebet wonten Yasrib. Yasrib niku saniki wastani Madinah. Dateng Yasrib, Yasrib niku senes negara Islam. Yasrib niku kada wong Yahudi, kada tiyang Nasrani. Islami jumlahe boten kathah, dereng kathah. Tapi mlebetipun Kanjeng Nabi disambut dengan sangat gembira kalian sahabat Ansor, disambut dengan sangat sukacita sahabat Ansor. Ansor niku wong Islam asli penduduk Madinah. Kanjeng Nabi mlebet wonten Madinah disambut kanthi maos tala'al badru alaina min sani ya adil waza wajab syukru alaina mada'an lillah ida oleh moco karo nabuh rebana tola'al minta di ya dil wada wajib syukur alaina mada alillah ida. Kanjeng Nabi mendel tidak menghentikan berarti boleh perkara selawat. Kanjeng Nabi dipun sowani kalian sekawan malaikat. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil, malaikat Izrail. Sowane mboten sareng ning gadah maksud tujuan sing padha. Napa niku setunggal malaikat Jibril matur dhateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, kula gadah sumpah. Sumpah apa kuwi Jibril? Kula gadah sumpah sinten kemawon umat panjenengan ingkang purun mau selawat kaping sedasa Kanjeng Nabi. Kula janji bakalan sujud dhateng ngersanipun Gusti Allah. Kula sumpah mboten bakal ngangkat sirah kula saderenge dosane tiyang ingkang mau selawat kula wedi ngapura kalian Gusti Allah. Dadi sing seneng maca selawat dosane direwangi karo malaikat Jibril disuwunake ngapura dhateng Gusti Allah. Allahumma. Nomor kalih malaikat Mikail, enten sing putrane dijenengi Mikail napa mboten? Oh Michael. Kuwi lah ya wong luar negeri iki masamu padha anake jenenge nggih Mikael loh. Nek mergo muni Mikael gak iso dadi Michael. Kuwi no asline inspirasine saka Mikael. Iya. Kuwi ngono akhire dijenenge Michael ben tambah mending gurine tambah Jackson. Malaikat Mikael matur dhateng Kanjeng Nabi, sinten kemawon umat panjenengan ingkang purun mau selawat kaping sedasa. Kula janji benjang tangine saking kubur kula ingkang bakalan mapak kula betane payung saking swarga. Allahumma. Kaping tiga malaikat Israfil matur dhateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah,
sinten kemawon umat panjenengan ingkang purun mau selawat kaping sedasa benjang anggene nguwat siratal mustaqim boten sah ragu-ragu boten sah wedi-wedi awet kula piyambak ingkang bakalan gendong anggene nguwat siratal mustaqim. Allahumma sekawan malaikat Izrail matur ya Rasulullah sinten kemawon umat panjenengan ingkang purun mau selawat kaping sedasa kula janji benjang anggene kula nyabut nyawane bakal kula padhakne anggene kula nyabut nyawane purun nabilan rasul kanthi alus kanthi sae insyaallah sedane husnul khatimah amin. Allahumma mangkane sing istiqomah anggone maca selawat ya 10 niku maksudnya aja saumur urip ping 10 tok. Nek iso sedina sewengi niku minimal ping 10 tapi 10 kididik lho. Nek saya sing akeh ra ketang sing cekak sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Nek niku nek iso minimal sedina sewengi minimal ping 100. Saya tambah kene ayo saya tambah mending ping 1000 lho jos. Lisan ki dikulinakno wiridan ngegungan kena semaning Gusti Allah lan mulyakaken Kanjeng Nabi Muhammad selawatan timbangane rasan-rasan dadi karo umbah-umbah isa-isa masak iya selawatan sallallahu ala Muhammad yo ngono ya Nabi salam alaika yo ngono karo masak ya harus selawatan. Yo rezekine ben lancar, bareng ngono leh dagangan niku ben laris. Lah niku leh karo goreng-goreng utawa karo leh nguleni apa, karo apa ki karo selawatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis to, sapa wonge sing istiqomah anggenipun mau selawat akan bertambah kebaikan dalam kehidupannya. Ati niki saya tambah tentrem, saya tambah ayem. Hajat baik insya Allah diijabah kalian Gusti, Gusti Allah. Sesuai yang dibutuhkan oleh manusia di waktu yang paling tepat mungguing Allah Subhanahu wa taala. Tur sing seneng maca selawat, sing paling penting dikenali kalih Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma. Allahumma. Pangapunten niki kadang-kadang kalih ngadeg napa nggih. Heeh. Pangapunten lho nuwun sewu ingkang wonten wingking. Pangapunten yai sepuh ingkang wonten pinarak lenggah. Pangapunten saya nggih. Kula dadi dhuwur dhewe ning kene mas. Ane nek lungguh ki ngguri ora ketok. Saking mubaleke semampai. Semeter tak sampai. Dikenali kali Kanjeng Nabi niku sing paling penting. Sebab kula jenengan sedaya niku besok butuh syafaat Kanjeng Nabi. Sing saged maringi syafaat namung Kanjeng Nabimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lawe dhewe niki dosane pirang-pirang kok nggih napa mboten? Ora ana manungsa sing ora resik saka dosa niku mboten wonten. Sing napa hadir kalenggan dalu menika ora ana sing ora duwe dosa. Kabeh mesti duweni dosa ra ketang sethithik, betul apa tidak? Sing ketok mata utawa sing ora ketok mata, sing nyata lan sing ora, sing sengaja lan ora disengaja mesti duwe. Lho benten menawi Kanjeng Nabi, lha niki lho mangkane bedane menawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama-sama lahir dan wafatnya ing 12 Maulud ing Rabiul Awal, tapi tetap yang diperingati hanya maulidnya bukan holnya. Gina pembetin. Bidu haru mendung solumrah atau sekolah panjenengan sedoyo. Senajan itu saat asli ulama, saat asli kiai menawi sampun sido yang diperingati tetap holnya. Tapi menawi Kanjeng Nabi senawasa sampun boten wonten, tapi tetap yang diperingati hanya maulidnya. Podo-podo rolas Rabiul Awal, tapi orang-orang wong memperingati maulid Nabi ditambahi maulid Nabi dan hal Muhammad sallallahu alaihi wasallam buat nenten gino pembuatan panggah tetap maulidnya trok. Sebabnya ngomong Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sedo sampun boten gowodo alias Kanjeng Nabi niku maksum resik boten gadah dosa. Kanjeng Nabi niku janjane wis jaminan swarga. Ya wis maksum resik mboten gadah dosa. Di dalam kitab Riyadhus Shalihin dijelaskan dalam sehari semalam
panjenengan dianggenipun taubat dan nasuha orang kurang saka ping 70. Niki lho, yang membuat senadyan ta Kanjeng Nabi sampun boten wonten, tapi yang diperingati tetap maulidnya. Mergo Kanjeng Nabi sedo resik orang gawa dosa. Lah awake dhewe niki urung sampai mati tapi wis kakean dosa. I pengeling-eling kagem kula panjenengan sedaya. Nalikane mati raketang setidik mesti gawa salah lan dosa. Mangane nalikane sedo sing urip padha nahlil kok. Nggih napa mboten? Yang ngopo dadi tahlilne kuwi ngono mergo sing urip tresna karo sing sampun sedo, sing urip mikirne sing mati, mergo eling-eling sing duweni dosa raketang setidik mangane sing urip terutama tedak turune niki nyuwunke pangapura dateng Gusti. Dateng Gusti Allah. Dewe niki dosane pirang-pirang. Mejenenge wae menungso. Menus-menus panggonane dosa. Mangkane aja dadi menungso. Loh, ora ngono maksudnya aku. Menungso iki menus-menus panggonane dosa. Nek iso aja dadi menungso tok, tapi dadi ya menungso sing berusaha dadi manungso iman demunung marang Kang Kuwasa. Nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Dewe niki pangapunten sedaya to ngibadahi sregep, ngaji ya iso, pengajian ya rutin melu, istighosahan ya teko. Tapi pangapunten wis panggah jenenge wae menungso. Al insanu mahal khotok wanisian, menungso panggonane salah luput lan lali. Ora kecak sengkidik, wong ae dhewe iki kaya dine bantal niku kok. Nek tukune anyar ya sing apik. Ya putih resi. Tapi kerep digawe ya kena keringet, kena iler barang. Akhirnya dadi ledek apek. Rupane ra karo-karuan. Nggih napa mboten? Menungso ki ya ngono, lair cengir resik ra duwe dosa. Nek ya pangapunten nyolot tambah gedhe nyolot tuwa. Apa meneh jaman sak menika kahanan donya ra karo-karuan, kebiaring donya nggodho imane menungso. Tapi pancene wis dielingake dunia tempatnya godaan. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menciptakan kematian dan kehidupan untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya? Wa mal hayatud dunya illa matal ghurur. Dunia itu kesenangan yang memperdayakan. Suwarga tansah mengolah wangi di cawe sake kanggo sapa wae sing kuat imani lan becik. Yeah.
Allahumma sholli ala Muhammad. Godo dunyo niki mangane menungso gak luput saka dosa. Kula jenengan sedaya yo bisa budo syafaat. Nalika nek menungso ditangeni saka kubur dikubur lan dadi ngene ora romasyar ngapunten. Panase dunya sak niki mawon panase tesih saged dirasakne senapi atau bengi suku isi kroso nggih napa mboten. Amoga kita jaraknya dengan matahari masih berjuta-juta kilo. Lah besok nanti kami orang-orang masyar datang ini orang-orang masyar serangnya ini duur di jande ake bumi ini selapa dong bekri ngede dobut-dobut sambat naluwara ya iku manasin dosa nira ya Allah kusti kulang iwan pangapura kian kali siksa paduka malaikat kerumun siapa kasen lek obat kan yo ora masyarakat telat kita apa mboten akhire bingung kula syafaat nyuwun kula dhateng Nabi Adam Nabi Adam kula jenengan maringi syafaat Nabi Adam kula kepengin mlebet swarga Nabi Adam nyuwun kula jenengan suwunaken ngapura dhateng Gusti Allah napa jawabane Nabi Adam aku ra iso menehi syafaat kok aku bawa istri jerus marco dikok nih kok Nabi Adam boleh sakit mari bisa paham kalau mau roh ini Nabi Ibrahim Nabi Musa, Nabi Isa sama ngerti so meneng syafaat tapi sedoyo boleh sakit mari bisa paham kalau yang kepengen itu syafaat namun Sayyidul Anbiya wal Mursalin sini so meneng syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam besok dikulai kalau Kanjeng Nabi umati bahkan Kanjeng Nabi badan lebat suarga ini ku mawon bapak tolak oleh Kanjeng Nabi ini nantos Kanjeng Nabi monggo pinarak lebat suarga sinten ingkang panjenengan nantos ya Rasulullah aina umati ya Jibril di mana umatku Jibril ini kalau kresnane Kanjeng Nabi datang sedaya umati masya Allah. Ya Sayyidi pertolongan yang bagaimana? Halo?